Iki aku lagi proses downsize. Downsize sekok, Kang. Sekoke tak downsize, tapi nikur tak dokne saka kene, Kang. Engko diumbulne ngono. Iki kan mesti grendo iki. Dadi karek ngumbulne ngono. Proses pelepasan ini, Kang. Terus. Langsung dikandani ini. Margane nek dhuwur-dhuwur. Ngono kuwi Kang dadine, Kang. Tak downsize sekitar 2 sentinan wi. Arep tak umbulne neh wis natap petok ngarep kae. Jadi sementara semono kuwi downsize isone. Nah, engko nek kurang ndek ganti pire sing dimaine. Sementara ngono kuwi sik Kang ya. Oke. Yes, matur nuwun. Hasile ngono kuwi, jos apa ora mbuh. Salam-salam teko ngendi ngono Kang.